Wah, ini Pak Punya. Wah, ini juga. Wah. Hati-hati kok ada tiga kok. Lakukan kok. Le, kawan di yang udah jadi gimana dia? Ini blok. Ora bro, blok ini bro. Anu, nembus akhir sih susah banget karena ini campur kok. Loro ape ya bro. Nembus dikelas sensei. Dikelas sensei bisa menghasilkan dolar. Bisa tenang bro. Bisa tenang bro. Loh, tenang. Hah? Blogger ini kan nggo ngene iki. Oke, not. Biasa aku fitulah yang gini, nak ini gini. Terus sih nambah Google. Kayak blogger. Anggun panggilan ya, makanya soal lolos kuwi kok agak lek copy paste. Iki ben iso mlebu tok ae lho. Kalau iso mlebu nes gaya nek ora iso mlebu iki nek pacaran. Aku status artikel muncul ditolak entah-entahan. Ya, ampun to. Sing tolak sama Google. Heeh. Sembilan ratus.